Yang ini kok sidane pripun, Bu? Apane? Gorengane no. Durung kok. Loh, dereng to? Durung. Pun to? Napa mboten dientesi Bu Siti? Bu Siti kan durung komplain. Berarti kan yo sabar ngenteni, Ndra. Ya kok wingi randang digawe sebabe napa? Aku ki iki lho. Mikir supaya irisanku iki kan spesial nih piye gitu lho. Mbok wis dibentuk kaya biasane mawon, Bi. Wah, nek biasa ya ora nek spesiale no. Ben ketok beda, mboten sah diiris, Bu. Maksudnya ora diris piye? Butuhan ngeten iki langsung digoreng. Wah, kok terus Bu Siti ngomong terusan. Bar nampa gorengan to. Denan, ngono terus piye? Aku ki rumangan lho, Dul. Kula nggih dereng, Bu. Ibu ki ora mangan pitik ngisore. Mosok? Kowe iki dikandani mboke dhewe kok ora percaya to, Dul? Nah, nek ngeten kok lagi percaya, Bu. Mula kuwi. Jenengane mboten dahar ten apa to, Bu? Lah wong ngenteni gorengan nggone papine Pandra lho. Jenengan pesen. Iya. Kok mboten jenengan parani? Lah wong aku dik sore keturun. Tangi-tangi wis jam 10. Lah terus? Lah nek wis bengi-bengi aku ya wedi to, Dul, nek metu dhewe. Tak enteni. Turun meneh tangi-tangi wis subuh. Kudune dialarm lho, Bu. Alah, ngenteni gorengane kok dialarm to, Dul. Gorengan iku ngenteni gorengan direwangi mboten dahar lho. Maksude? Ngapunten, Ndara. Ndang, Dul. Mbah sahur ya, Bu. Takokno sik. Alah, nek ditakokne barang ya ngopo to, Bu? Ya takon sik to, sida digaweke apa ora? Lah nek mboten diterke kan berarti mboten sida digaweke to, Bu. Lah nek mbok menawa lali. Kula mawon lah. Wis ora sopan. Nakone panganan kok liwat telepon lho. Alah, Bu. Ndang nakone sik kono. Nggih siap Kanjeng Rama. Lek. Apa, Dul? Kula ajeng takon. Takon apa? Jenengan iku sios ndamelke Ibu gorengan apa mboten toh? Ya sida no. Nah, kula mriki wau niku didhawuhi Ibu kenang retke. Jenengan tamtu ndamel Ibu gorengan apa mboten? Soale Ibu pun ngentos sikat wingi sonten nanti mboten dahar barang lho. Nganti lali mangan. Nggih. Ibumu iki tipe orang yang setia. Setia menanti gorenganku. Nanti direwangi ora mangane yo kuat no. Lah, ning kan mesakne to, Lek. Terus kok ora digoreng-gorengi ngapa to, Lek? Mula kawit wingi aku mung mikir tempe iki. Ki sing dipikir ki lho apa? Aku iki jek mikir supaya piye irisanku iki kuwi dan supaya indah lan nyeni ngono lho. Kayak ngono ki lek mikir kawit wingi. Yo iya no. Mikir kuwi kawit wingi. Tak pikir, tak imajinasi dan supaya tempe iki menarik dan biar ini loh very art. Rena masuk. Kemana nih? Jenenge Pak Joy, Pak. Apa titip pilih? Setiap nopo? Tukokno sabun ning warung Mbak Iis ya. Lah, saiki kula aku dibalik meneh lho, Pak. Kalau jarake ora adoh lho lele. Wis ngertos, Pak. Nek kula kan ajeng jenenge Pak Joy to, Pak. Dadak ngene Mbak Iis kan kula balik meneh to, Pak. Nang dodot. Ha,
kok jenengan boten tumbas dhewe mawon to, Pak? Mager. Urane sak jenengan iku boten mager kok, Pak. Apa? Beteng. Yang dodot, tak opahi. Kula boten masalah upahine, Pak. Ini masalah malese niku lho, Pak. Alah, dodot. Alah, Pak. Nih, gue sarapan gue. Sini, Pak. Nah, aku toh tukokno sabun ning warunge Mbak Iis. Kok tak adu sik, kek sarapan bareng. Piye? Tutup, Pak, coba. Alah, sak-sakmu ning ndi? Warung makan, Pak. Oke, warung makan sing mbok senengi ngendi manut? Tenan, Pak. Tenan, Andre, aku mau tukokne sabun ning warung Mbak Iis lho ya. Ya ora muhau-hau tok lho, Pak. Tenan ya. Warung makan ijawan kula niku to, Pak. Lokasine niku teng Singapura, Pak. Nah, bar kula numbaske sabun teng Mbak Iis. Awake dhewe rencanake kapan mangkate teng Singapura iki, Pak. Wah. Langsung cok. Oh, sabune rego 3.000 kok. Jaluke opah 30 juta dot. Pripun to, Pak? Bar dikandani kok malah kaya ngono. Tak tuku dhewe dot. Kon-konan kowe mah ratus-ratus aku kok. Mula cara alus niku ngeten iki, Pak. Lah kok tutupan? Iis. Ketoke ya tutup kok, Pak. Loh, anjingno kowe rene dot. Lah HP kula ketinggalan kok, Pak. Iki ajeng kula jiko. Wih, ramu tuh ra jelas kowe iki. Ngaten iki lah jenengan dadi sisan olahraga, Pak. Wes, Bu. Mbok pados kene Pak Kano mawon, Pak. Sik, ning kowe kan jane ngerti to. Nek warung Mbak Iis iki tutup. Jane nggih kertas, Pak. Lah kok ora mongkat mau. Kula lali kok, Pak. Lah nek kowe mau ning omahku mau ngomong, warung Mbak Iis tutup. Kan aku sang tanggung ning Pak Karno, rasah dadak rene. Lah, nek kula ngomong tutup, mesti jenengan ora gelem makan dhewe. Ing tetep kokonan kula, gitu. Ya iya no. Nek ngaten iki lah jenengan ngerti berarti kehidupan. Ya, sok filosofis. Maksa durung digoreng. Ya durung no. Kayak mesti goreng jam piro kuwi engko? Aku udah bisa menentukan dulu. Oh, endinge ya adadi ra iso digoreng meneh kaya wingi. Dadi ngono dadak ragu lho. Dadi anyel. Mintul ora mudeng senine wong masak. Dot le, dot rene. Jenengan arep dadi wong ampuh to, Pak? Ampuh piye? Kok ngedup tempe? Dadi jenengan arep dahar tempe mentah lho, Pak. Heeh, aku arep madhep dadi dukun. Pak, dukun niku dahare ampun tempe mentah, Pak. Lho lha apa? Ning dahare niku kepiting mentah sing jek urip, Pak. Wah, nek kepiting mentah tak pangan yo lambeku iso dicethoti no. Gawil ngono no. Kok bae padha mawon to, Pak. Aku mau namung biasa-biasa wae. Lah iki saene dibentuk napa, Pak? Aku nek wis duwe bayangan ya aku ora mungkin nyeluk kowe rene totot. Lah mbok menawa kula iki mung dijak pertimbangan, Pak. Loh, kowe anane tak celuk rene iki arep ajali pertimbangan. Kok ngejak pertimbangan kok jenengan dereng duwe ide. Loh, tapi kan Pak, berarti jenengan mau ngarep dagak ketok. Loh, tapi kan Pak, berarti jenengan ngarep mau dagak ketok. Loh, tapi kan Berarti jenengan mau ngarep dagak ketok. kok malah ngancing to cah iki. Pak, Wis.
Piye? Wes oleh ide rong. Jadi Pak, Oke, tak tunggu idemu. Tapi terus tak ning WC sik ya. Apa tuh? mikir kok Mas. Pikir apa? Mikir tempe iki Mas. Sing mbok pikir apane to, Dut? Yo bentuknya tempe iki Mas. Bentuknya tempe malih dadi bentuk tahu. Yo ora Mas. Kok mbok pikir? Piye carane tempe iki ndak diiris bentuknya dadi ngene Mas. Kuwi sing kon papiku to. Yo Dot. Ngono yang mbok gagas, entek-entek energi. bener di Mas. Golek ide. Ya itu tinggal iris tempe iki Mas. Ora nggo masa depan. Boleh mikir masa depan timbang mikir tempe. Oh iya ya. Apa ya aku dadak mikir tempe. Cita-citaku dadi tentara. Itu bakul tempe. Ya kok malah dolungo kabeh to. Wah, kayak piye nasib tempe ku iki? Papiku kadang-kadang ya rada aneh kok, Dut. Oh Mas. Mosok tempe arep dibentuk ben ketok nyeni. Kula kuwi Mas. Jane ben ketok nyeni tempene dicatok Mas. Kok lemes yo? Baru sarapan Mas. Kok iso? Iki nek aku cerita awakku sesuk dadi balung lho Mas. Piye to, Jo? Ceritane dawa banget kok. Ini wae. Sarapan nang omahku sik wae piye? Nek ngono aku oke lho. Nah, nek wis sarapan aku kan cerita Mas. Tapi nek wis sarapan wis rawani. Tapi lawe seadanya lho ya. Jo lawe tempe mentah. Ora yo. Mau bar dikirimi mamiku saka desa. Oke nek ngono. Ayo Mas gendang casus. Gendang iso cerita. Upama ora cerita ya ora apa-apa. Sing penting kowe iso mangan sik.